Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim turja syafa'atuhu likulli awlim minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul jahi sayyid rasul wa ila hadrati muratib hadzal kitab as-sayyidil habib Umar Muhammad bin Sayyid Hafid wa nakhusu khususan ila arwah jami' walidina Abu ya Ahmad Syed Dahlan Abu ya Muhammad Kamal Bawi Shiba wa minna Khalifatul Zahra wa li jami' asadina Ustaz Ahmad Ridwan Hashim Ustaz Tahir Ustaz Ali Mukhtar wa li jami' walidina wa alimina masyayikhina wa dhabil haqqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid rahimakumullah. Melanjutkan pengawasan kita kajian tasawuf dengan membaca kitab yang berjudul Is'afu Talibi Ridul Khallaq Bibayani Makarimil Akhlaq yang disusun oleh guru kita Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Sayyid Hafid. Pada bahasan yang lalu kita sampai pada akhlak atau perilaku baik, yaitu menyambung silaturahim, di mana kita semuanya dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, dituntut oleh Rasulullah Muhammad SAW untuk menyambung silaturahim, artinya menyebarkan kasih sayang kepada setiap umat, kepada setiap makhluk, wabil khusus kepada sesama orang yang beriman, wabi akhosil khusus, lebih khusus dari yang paling khusus adalah menyambung, menyebarkan kasih sayang terhadap kerabat kita, kepada keluarga kita masing-masing. Di mana dalam satu hadis Kanjeng Nabi secara jelas mengatakan man la yarham la yurham, man la yarham la yurham. Barang siapa yang tidak welas, barang siapa yang tidak kasih sayang terhadap sesama makhluk dalam hal ini, maka kata Rasulullah, la yurham, jangan harap-harap mendapatkan welas saking Gusti Allah. Asbabul wurud, sebab turunnya hadis ini, ketika datang seorang sahabat sowan kepada Kanjeng Nabi, terus Kanjeng Nabi niki bercengkrama dengan kedua cucu beliau, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang nopo
nggih dirangkuli, diambungi, dijak dolinan. Biasanya kakek kepada cucunya sampai seperti itu. Terus sahabat tadi sanjang ngeten, Kanjeng Nabi jenengan nemen nggih, ten putune nemen. Sampai dalam satu keterangan Kanjeng Nabi niki ndak malu kalau kemudian nopo putune wau sampai penekan dia numpak ten pundake Kanjeng Nabi. Sampai Rasulullah ndak nopo lek tiyang sakniki nopo jaga image nggih, jaga image. Awak iki pembesar, tokoh, mosok sampai ngapunten dengan posisi seperti tiang berangkang. Nggih, kadang-kadang kali putune terus Kung, naik Kung. Iya. Pak jaran-jaranan napa yo napa ngoten. Niku nate Sayyidina Hasan kali Sayyidina Husain niki numpaki Kanjeng Nabi ngoten niku, numpak teng gegere Kanjeng Nabi. Sampai sahabat-sahabat niku sanjang nikmal markub. Ya, nikmal jamal, dalam keterangan lain nikmal markub. Saapi-apike sing ditumpaki ya Kanjeng Nabi iki. Nggih. Soale mboten wonten menungso yang pernah sampai kepada peristiwa Isra Mi'raj niku lho. Nggih. Sampai ningali surga, gurung ono menungso sing mlebu surga. Kanjeng Nabi pun semerap surga ruwiye. Paling apike wong Kanjeng Nabi. Lah iki ditumpaki mbek putune, saapi-apike perkara sing ditumpaki nggih Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi menjawab, wa ni'mar raqib. Saapi-apike sing numpaki ya arek loro iki. Walaupun dalam sejarah, dalam tarikh Rasul, sejarahnya Kanjeng Nabi sebenarnya yang pernah numpaki Kanjeng Nabi dalam artian gini ku lari alit mboten namung sekedar Sayyidina Hasan dan Husain. Atau kalau kita luaskan sing nate dijak guyon kali Kanjeng Nabi, digendongi salat, dibeto nggih. Bahkan waktu salat gendong. Ini tidak hanya Sayyidina Hasan dan Husain, sebenarnya ada orang lain. Termasuk Sayyidina Usamah bin Zaid, anaknya Sayyidina Zaid bin Harithah. Niku nate wonten sing bahkan digendong ngompol, Pak. Namanya lari alit. Nggih. Kula lek damel bathekan ten lari pondok sebutkan sahabat perempuan yang pernah ngompoli Kanjeng Nabi. Oh niki genah niki. Wong wedok, sahabat wedok tahu ngompoli Kanjeng Nabi. Yang lek mboten paham, cek kendele Kanjeng Nabi diompoli. Lah ya napa nglari alit, nggih. Jadi kalau sahabat perempuan yang pernah digendong, tidak hanya sekedar pernah, sering digendong, bahkan dalam sholat, dalam jagongan manggihi tamu sampai ngompol. Niki asmone Sayyidah Umamah. Namanya Sayyidah Umamah. Sayyidah Umamah niku sinten? Putrane Sayyidah Zainab. Sayyidah Zainab niku anak barep Kanjeng Nabi. Nggih. Putrine Kanjeng Nabi kan sekawan, sing bajeng Sayyidah Zainab, mantun niku Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Ummi Kulthum, lalu yang ragil Sayyidah Fatimah. Lah yang Sayyidah Zainab ini punya anak perempuan namanya Umamah. Niki sing culikane napa? Digendongi sampai niku wau dalam sejarah ngompoli niku wau. Nggih. Nah iki pun kembali ten bahasan niku Kanjeng Nabi napa wae kula bahas apa mau. Kok terus mengko nang kono ngopo? Bersendagurau kali Sayyidina Hasan Sayyidina Husain. Sayangi sahabat sing sowan niki Kanjeng Nabi, kula niki lho teng griya nggih enggak ada anak. Anak cilik enggak ada kula. Cuma kula mboten sampai koyo ngoten niku. Lah sampean ya apa lho ndek omah. Kula lek mlebu omah arek-arek guyon. Kula mlebu cep meneng kabeh langsung. Wedi kabeh, bapake wedi kabeh. Mboten pantun guyon lek teng ngajenge bapake. Langsung ngasangi Kanjeng Nabi, man la yarham la yurham. Wong sing gak duwe welas, sing gak duwe saaken, la yurham, jangan harap-harap mendapatkan welas, mendapatkan rahmat, kasih sayang saking Gusti Allah, saaken saking Gusti Allah. Padahal umat Islam niki orang yang beriman yang kita butuhkan tentunya lebih-lebih nanti ten akhirat
niku namung kali asline, Pak. Ya. Yang kita butuhkan adalah satu, rahmatipun Gusti Allah, nomor kali maghfirah saking Gusti Allah. Saaken saking Gusti Allah dan ampunan saking Gusti Allah. Makanya napa teng donga niku Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Terquran kita diajari ndonga ngoten, ya Allah, kula niki dolim ten awak kula. Kalau tidak engkau beri ampunan, wa illam taghfir lana wa tarhamna, tidak engkau beri rahmat, mboten jenengan saakeni, lanakunanna minal khosirin. Temenan Gusti, rugi temenan kula niki. Nggih rugi dunya, nggih rugi akhirat. Kenapa seperti itu? Karena maghfirah itu adalah perkara yang membebaskan seseorang dari neraka atau membebaskan, mengurangi adab di neraka. Sedangkan rahmat niku perkara sing nglebokaken tiyang ten surga. Sinten mawon sayange Kanjeng Nabi mangke lek mlebu surga niku gara-gara rahmate Gusti Allah. Diterangkan ten hadis wonten tiyang protes, biakmali Gusti, mboten kula mlebu surga mboten gara-gara rahmate panjenengan, gara-gara amal ibadah kula. Langsung kali Gusti Allah dibuktekno. Akhire ayo amalmu sak pira akeh ditimbang. Termasuk bentuk rahmatku nang awakmu, bentuk saakenku nang awakmu, kon tak kei nikmat, tak kei apa, segala sesuatu yang agar engkau bisa hidup nyaman selama di dunia. Salah satunya nikmat moto, wonten hadis tentang niku. Ayo wis nikmat iso ndelok mripat siji ditimbang karo ganjarane amalmu selama di dunia. Mripat setunggal. Niku ternyata ndak imbang, lebih berat nikmat satu mata. Kata Allah, diterusno iki mripat sitoke ya. Nggih. Lah niki mboten diterusno mawon wis jombat, apalagi kalau diteruskan. Kalau mengandalkan amal, mboten saged mlebu surga akhirnya yang niki. Akhirnya si hamba tadi mengatakan, nggih pun Gusti, kula niki mlebet masuk surga karena rahmate panjenengan, karena saakene panjenengan. Lah niki lho bahasanya ten hadis niku wau, man la yarham la yurham. Orang yang tidak punya kasih sayang, gak saaken, maka jangan harap-harap mendapatkan saaken saking Gusti Allah. Makanya monggo kita sami-sami latihan, ya. Orang mukmin itu sikapnya ruhama. Ten surat Al-Fatih, Quran surat Al-Fatih juz 28 ayat terakhir, ayat 29, tembiku Kanjeng Nabi Allah menyampaikan Muhammadur Rasulullah, Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Walladzina ma'ahu, sedangkan orang-orang yang menyertai Kanjeng Nabi, apakah di zaman Rasulullah masih hidup atau orang-orang yang nanti akan bersama Rasulullah di akhirat kelak. Mugi-mugi kita sedaya termasuk tiang niku. Niku disebutaken kalian Gusti Allah cirinya ruhamau bainahum. Mereka saling welas, saling saaken kepada sesama orang yang beriman. Ini termasuk akhlak. Dan pelajaran kita sebelum kita menggunakan kitab ini, kita damel kitab napa? Khulukuna, kitab kecil singen niku nggih sami karangane Habib Umar, ten bab kedua khulukuna ma'a ibadih, akhlak kita bersama hambanya Allah. Akhlak nomor kali lek mboten salah niku wonten narhamuhum, bagaimana kita welas kepada sesama mukmin. Akhlak yang ketiga, kita menghormati yang lebih tua, takdim kepada yang lebih tua. Akhlak yang keempat, dan kita menyayangi lemah lembut terhadap yang lebih muda. Ini ku pancen akhlak yang mukmin ngoten, Pak. Nggih. Buya singan sering nyampeaken, sering negor zamane Buya sedo tahun piro ya? 2009, berarti lek sak mangke pinten tahun kira langkung? 9 nggih. 2009 nggih, 2009 nggih kira langkung nggih 13 tahun yang lalu. Bahkan jauh sebelum niku sering lek ngaos-ngaos, monggo kita sami-sami sing gampang saaken nang wong liya. Gampang saaken nang padha umat Islam, gampang saaken nang wong liya. Lebih-lebih gampang seakan kepada makhlukipun Gusti
Allah. Minimal podo Islami niku kudu saaken. Karena bahasan Qur'ane ruhama ubainahum, humnya itu kepada umat Islam, ya. Ruhama ubainahum, ya Muhammad Rasulullah walladzina ma'hu asyidda'u 'alal kufari ruhama ubainahum. Asyidda bersikap tegas terhadap orang-orang kafir, tetapi ruhama ubainahum bersikap lemah lembut, welas asih kepada sesama mukmin. Iku lek saking ayat Qur'ani. Syukur-syukur kita bisa kembangkan welas asih kepada sesama manusia. Syukur-syukur dikembangkan lagi sesama makhlukipun Gusti Allah. Dan ketika kita berkasih sayang kepada makhluknya Allah, itu selalu ada balasannya, Pak. Apalagi kalau didasari dengan yang namanya iman. Sering kita singgung, selama kita masih punya iman, selama kita percaya kepada Allah, percaya ten Rasulullah, percaya gitu rukun iman sing 6 niku, nggih percaya ten malaikat, percaya ten napa? Ten para nabi dan rasul, percaya ten datangnya hari kiamat, percaya terhadap qada dan qadar ketentuan Gusti Allah. Selama kita masih punya iman, apapun yang kita lakukan niku wonten nilainya. Sebaliknya, sebesar apapun amal kebaikan yang dilakukan oleh seseorang, selama tidak punya iman, maka amal tersebut akan sia-sia. Kita patut syukur, alhamdulillah aku iku dikei percaya nang Gusti Allah. Alhamdulillah dadi wong Islam. Nglampahi napa kemawon niku wonten ganjarane. Dengan lenggah ten masjid niki mosok mboten wonten ganjarane. Ya wonten. Dengan niat iktikaf pun ganjaran dhewe. Lu nggotok mboten niat napa-napa niku lho ganjaran. Nggih. Karena kita duduk di tempat yang paling disenangi kalian Gusti Allah. Ten hadis diterangkan ahabbul biladi 'alallahi masajiduha. Tempat sing paling dicintai Gusti Allah masjid. Wa abghadul biladi 'alallahi aswaquha. Tempat sing paling dibenci kali Gusti Allah pasar. Lalu gotok, lu mboten gen sing disenengi kalau biasa Gusti Allah, nggih ganjaran, Pak. Lu gotok mboten niat lho. Nggih, lu goten masjid. Napa malih kita niat iktikaf, tambah ganjarane. Wo nek ngaji, menisan wis mbek ngaji, tambah malih ganjaran. Kalau ilmu kan wonten ganjarane. Menisan wis mbek ngenteni isya engko cekne napa? Gak bolak-balik, ya lek balik, mulai terus arah-arah senang masjid maneh, gak wis. Dalam bahasa agama disebut dengan ribat. Kata Kanjeng Nabi, menunggu datangnya waktu sholat, menunggu datangnya sholat berikutnya disebut fadzalikumur ribat, kata Rasulullah. Itu adalah perkara yang mengaitkan hubungan kita dengan Allah. Pun ganjaran malih pun. Kuwata. Mek lu nggodhok niki wae. Nggih. Dan niki kan kadang gelambiar ngeten niki. Nggih, napa kok terus menggo mriku napa gara-gara iku lho. Oh nggih, amal perbuatan baik selama kita ada iman mesti wonten ganjarane. Tapi lek mboten gak ada iman kuatah, mongso langsung kita sampai akan tentang Al-Qur'an, tentang surat Al-Maidah 35, tentang Quran surat nopo niku bahasane Gusti Allah, ma tuqbila minhum, gak bakal diterima. Nggih. Ojo mek sekedar nopo seumpami. Ada orang non muslim, ada orang ndak beriman bangun masjid, ojo bangun masjid. Seumpami lho nggih. Niki lek Ar-Rasyid niki lek seumpami dibangun mulai nol sampai dados kados ngeten kinten-kinten totale pinten juta, Pak. Pinten triliun. No? 300 juta. Mboten mulai nol. Wis katakan 3M seumpami. Lah mek 3M. Lah wong ten Quran niku seandainya orang-orang yang tidak beriman itu mereka punya bumi saisine. Bumi saisine lho, Pak. Nggih. Jenengan nek sami-sami kan tanglet niki lho sing enggak ada sebelah niki lho. Nggih. Niki lek didol bangunan ageng niki pertokoan dan jajare jenengan niki. Niki lek didol saisine kira-kira pirang M. Niku sak moten tok padahal. Nggih. Niki dunya saisine, mboten ngomong kebalen saisine. Nggih. Dunya saisine. Itu mereka gunakan untuk kebaikan. Dan kata Allah, wa mithlahu ma'ahu. Ojo bumi sak isine siji, bumi loro. Didobel kali Gusti Allah. Bumi loro.
mereka gunakan untuk liyaftadu bihi min adzabi yaumil qiyamah, untuk menyelamatkan diri mereka dari siksa di hari kiamat. Kata Allah, ma tuqbila minhum, belas gak diterima oleh Gusti Allah. Belas mboten terang. Padahal dunia saiki, tapi tiang iman jenengan mboten usah napa? Ketemu dulur padha imane mboten usah maringi napa-napa. Ketemu mesem. Ganjaran niku. Kanjeng Nabi dawuh wa tabassum fi wajhi ahika sedekah. Kon mesem nang kancamu sedekah iku. Nggih. Nggih wonten waktune kapan sedekah kali mesem niku wonten waktune, mboten lek pas terus ana kotak amal masjid Jumatan dimesemi tok sedekah, niati sedekah. Sedaya sak masjid mesem nggih. Gak dadi masjid nggih wonten waktune kapan nang waktune mesem. Wonten maknanya, ya. Nah, selama ada seperti itu, maka hendaknya kita seakan welas kepada siapapun, sampai niku wau bahasane makhluk hidup kita ningali ten ilmu tasawuf niki lho nggih, ten kajian kita kan kajian tasawuf, kajian akhlak. Berapa banyak orang-orang ahli tasawuf yang diangkat derajatnya oleh Allah gara-gara seakan ten makhluk Gusti Allah, mboten seakan ten tiyang mukmin tok, mboten seakan ten tiyang menungso tok, sampai ten makhluk. Imam Ghazali ngan critane ten sinten? Ten laler lho Pak padahal. Nggih. Lek kucing ngoten tasik genah. Senengane Kanjeng Nabi. Nggih, kan ngoten macen wonten keterangan kucing itu hewan kesenengane Kanjeng Nabi. Sayang maksudnya kesenengan niku kesenengan napa nggih? Talatuf berlemah lembut, mboten seneng-seneng, mboten seneng-seneng didahar ngoten mboten maksude. Nggih. Niki laler bahasane. Lek kucing kok ada, Pak. Kucing. Imam Syibli niku kucing. Imam Nawawi niku kucing. Ceritanya gara-gara welas ten kucing. Nggih. Tapi kalau Imam Ghazali laler. Abu Dzar Al-Ghifari semut tambahan jenengan. Ini sakit bayangaken semut. Nggih. Atau sing niku maklum ku sahabat sing sing cedhek-cedhek sing zaman sakniki. Habib Soleh Tanggul. Nggih. Niku wali kutub niku. Ngantanglet sinten mawon Habib Soleh Tanggul. Niku khalifah penggantinya Habib Abu Bakar Gresik. Nggih. Wonten karomahe Masya Allah. Kenapa kok diberi karomah? Karomah kan maknanya kemuliaan. Kenapa kok sampai mendapatkan kemuliaan? Nggih karena disayangi kalian Gusti Allah. Lek kita bicara karomah Habib Soleh, syarat-syarat Pak. Pas musim penyakit singen tahun pinten niku. Sing wonten tiyang balak-balik napa? Sonten sakit, benjing mati. Sakitnya dulu tok, pirang jam mati. Ngoten nek modele mboten sakit terus opname mboten, sakit mati ngoten. Mari tiang-tiang bingung yo opo carane golek tombo iki. Nang Habib Soleh, nyuwun diparingi unjukan. Wangsul saras, keluargane saras. Iki omben-omben teko Habib Soleh. Ya pikiran diwacana napa? Waras. Wah, akhirnya nyebar berita. Akhirnya benjing-injing trek-trekan, Pak. Nggih. Wonten tiyang niku trek-trekan. Wonten saking desa pundi ngoten tiang-tiang numpak truk ten daleme Habib Soleh Tanggul. Nggih. Nggih Habib Soleh lho, apa-apaan iki? Habib Soleh ten desa niki sak desa sakit sedaya. Badhe nyuwun tombo sedaya beto minuman sedaya. Lho cek akeh lho niki nyebuli sitok-sitok lah. Gak mari hari. Sapa iki kepala desa melok ah? Tumut niku kepala desa e. Sapa sing ketuane? Kepala desa. Di omahe sampean desa ndi? Desa mriku. Ana kali ta danau apa? Oh wonten Habib Soleh. Wis ngene wis. Yo kertas tulis. Iki cemplungno nang napa? Cemplungno nang danau iku wong-wong kok njupuk banyu nek kono wis. Dadi gak usah rene. Iki sing niki tasik dereng wonten sing dereng tumbut wis gak usah rene wis njupuk nek sampean ae. Iki cemplungno. Wangsul cemplungaken, Pak. Mari tiyang wis singkate nang Habib Soleh. Cukup nek kene jare Habib Soleh. Gak usah ado-ado. Mungkin mendet meriku nggih dinapakaken damel siram diunjuk dan sehat. Saras sedaya. Tiang-tiang penasaran, lho, iki sak dano lho iki. Dicemplungi kertas tok kok terus barokah Habib Soleh saged saras penasaran. Sing nyemplungno penasaran. Opo sih tulisane nek kono iku? Wiritane opo sih Habib Soleh iki? Dipendet kertasé. Ditingali tulisane mek penyakit ngaliyo. Mek ngoten tok. Nggih, penyakit ngaliyo. Mek ngoten tok. Tapi sing nulis Habib Soleh, Pak. Habib Soleh sampun ningali tulisane isine apa? Sing nulis
Ayo soal nggih kados critane Baye Holil Bangkalan niku. Ya. Sing wonten santrine alumni terus ngundang ya Holil badhe nggih bapak kula napa damel tahlile. Bapak nggih niki hadiah damel jenengan kula paringi sapi urip. Lek saged jenengan hadir nggih jenengan ndungani. Mboten sak ceramah mboten napa ndonga tok mawon. Nggih. Akeh ta acara geden-gedenan ta. Nggih mboten namung keluargi mawon. Cuma begitu tiang-tiang Semerap sing rawuh Baye Holil Bangkalan gitu. Sing rawuh kuwat Pak, sampe tuan rumah itu bingung, aku gak ngundang. Kalau tiang-tiang lek gak entuk berkat, gak entuk mangan sepurane sing akeh, aku gak ngundang. Tiang-tiang mboten ngurus, aku gak golek berkat, aku golek dungane Baye Holil. Pokok melok ngamini Baye Holil beres ya san. Karena Semerap sing rawuh Baye Holil gurune Mbah Hasyim Asy'ari, gurune kathah tokoh-tokoh kiai-kiai besar Indonesia muridé Baye Holil. Bareng dintosi mboten rawuh telat. Tapi Masya Allah sing ngentosi nggih nggadahi akhlak beradab, karena termasuk adab seorang murid niku mboten suudon teng gurune. Gak teko-teko sih anu wis enteni wis, kok guru ngayahi pokok wis gak sampe bengi nemen. Dintosi rawuh. Begitu rawuh terus wis suwe wong ngenteni, nggih Yai ngapunten anu. Ya langsung dimulai wis tahlil, derek. Lho ayo tahlil. Sapa jenenge bapakmu? Ngene iki. Fatihah gawe bapake iki. Sapa jenenge? Fatihah, manten Fatihah. Langsung Baye Holil. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ping 3 Al-Fatihah. Manten Fatihah. Wis ana berkate ya, tokno berkate. Ngoten. Sini untuk mangan sapa keluarga iki stokno wis ya mulai tak mulai aku. Wangsul, Pak. Fatihah, tahlil ping 3, Fatihah, wangsul. Singkat cerita beberapa hari alumni iki sowan malih. Terus nggih ngapunten Yai, kula ngoten mboten senes kula niki Yai, kula digentang tiang-tiang. Waduh lho niki Madura ten. Nggih, enggak usah disebutkan daerahnya mana, pokoknya Jawa Timur senes Madura sing ngundang niki. Wonten satu daerah ngaten nggih. Niki nggih tiang-tiang ngenteni sak uwen-uwen. Dadak mek ngono tok. Kan donga, mboten wonten dongane lho, Pak. Fatihah, tahlil ping 3, Fatihah malih buyan, wangsul Baye Holil. Nggih. Janji Baye Holil, kon gak trimo ambek sapi siji ku. Lho mboten Yai, senes kula. Nggih, iya keluargamu. Iku lek gak trimo jukun sapimu gorong tak beleh jukun. Mboten Yai. Santri ini, Mas. Cukup sapi ini arek iki. Lho mboten Yai, gak duduk urusan iku. Cukup sapine. Cukup timbangan. Timbang, Pak. Sapine ditimbang. Cukup kertas dipendet. Diucapno. La ilaha illallah. Timbangan. Ditimbang. Njok mbak, Pak. Abotan la ilaha illallah setunggal Baye Holil wau. Abotan niku. Nggih. Sik sepisan lho iki. Tambah ya, aku tahlile ping 3 lho, ono Fatihah pindho lho. Diterusno, mboten Yai, kula ikhlas rito. Ya wis mulai omongno, ngomong Pak. Benten sing ngomong benten. Nggih. Nah iki bahasa-bahasa seperti itu. Nggih masyaallah. Nggih kita kedah napa nggih? Napa niku kok menggo nang kono mau balik-balik menggak-menggo aja nggih. Kena macet tep niku terus menggo-menggo. Napa niku? Berbaik sangka, berbuat baik kepada makhluk niku wau. Semut napa lu wonten Pak wonten kita menyambung niki lho silaturahim apalagi di zaman sakmangke zaman serba napa nggih ngeten iki zaman akhir monggo kita latihan sami-sami saaken ningali sinten mawon niku saaken nggih ningali sinten mawon saaken lebih-lebih kepada keluarga khususnya kalau kita masih punya orang tua berbahagialah jamaah sing tasih enggak ada tiang sepah baik bapak atau ibu, karena wonten keterangan ten kitab termasuk ten Islam itu ada perkara yang melihat saja niku ganjaran. Salah satunya melihat wajah orang tua dengan perasaan seakan. Wonten ketentuannya tapi. Lek lintune wonten perasaan, pokok senes perasaan benci ngoten mawon nggih ganjaran. Nggih. Perkara ten Islam niku melihat tok ganjaran, ningali Ka'bah ganjaran, ningali Quran ganjaran, ningali mushaf niki lho, ningali tok mboten diwaca.
mek dibuka terus ditingali tok. Mboten dibuka wis diteloki tok ngeten Quran. Sok pamit niki Quran, nganti tingali tok. Ya Allah, iki Quran iki ditingali tok. Ganjaran. Ningali tok lho niki. Apalagi membaca, apalagi mempelajari, apalagi mengamalkan, apalagi menghafalkan, apalagi mengajarkan. Gue tambah tikel-tikel lek urusane kali Quran. Ningali tok niku ganjaran. Tapi yang sepah wonten syarate. Deloke kudu kali kan saken. Ya Allah, bapakku rek, aku pengen cilik digendong ya bapakku. Saken bapakku saiki gak kuat gendong wis sepuh. Ningali ibuke, ya Allah, ibuku tambah wake wani. Ya Allah, ningali ngoten tok niku ganjaran. Nggih. Makane monggo kita sami-sami jagi. Lebih-lebih sekali lagi terhadap siapapun kita melihat orang di jalan. Apakah orang itu melakukan tertimpa sesuatu musibah atau mungkin melakukan kemaksiatan sekalipun. Nggih. Ya Allah, seakan wong iki rek wis muga-muga itu hidayah. Ngoten. Nggih. Ya Allah, seakan wong iki magrib-magrib sik keleleran di dalan. Mboten terus malah merendahkan, menghina, gak sholat ta wong iki ya opo, koyoke sarungan kuplukan tapi marip-marip sing diembong, mboten ngelokno mboten. Ya. Tapi memohon hidayah kepada Allah. Saaken, gampangane niku saaken. Ya. Karena kita akan mendapatkan balasan yang baik di sisi Allah. Sampun niku akhlak tentang silaturahim, menyambung silaturahim. Lajeng akhlak selanjutnya adalah sidik. Sidik niku napa temenanan? Jujur temenanan. Bahasa Arabe jujur niku nggih sidik, temenanan nggih sidik. Nggih. Kalau kita meminjam bahasane Buya singen, Buya lek kula berangkat mondok pesene Buya neten kula mek 3. Nggih, mesti pun niku password. Pokoke lek Buya dereng sanjang ngoten kula mboten budal ten pondok. Nggih. Kadang wis mantun disangoni, mantun napa mesti kasih berangkat, "Le, pesenku gak akeh-akeh le, sing jujur, sing temenanan, sing hati-hati." Niku tok pesene Buya. Kalau mau datang pun dimawon pesene 3 niku tok. Kula sing mboten paham opo karepe Buya ya. Jujur, semerap jujur, temenanan nggih rada paham. Sing hati-hati kula sing mboten paham. Opo maksudnya hati-hati ku opo? Mboten paham. Baru berapa tahun setelahnya paham. Ternyata setelah kita pelajari kata-kata jujur dan temenanan niku wonten neten kata-kata sidik. Sidik itu maknanya jujur dan sungguh-sungguh. Nggih. Gambarane yo napa sih? Nggih critane yang pernah kita sampaikan hubungannya kali sidik niku nggih ceritane sing napa pegawai kerajaan sing temenanan sing disayang kali rajane terus wonten tiyang sing iri niku lho nggih singkat cerita tiyang sing iri niku napa sih sampean kok nganu nang arek iku tok ae padahal saya ini ikut jenengan dados pegawai jenengan lebih lama nggih tapi sampean kok opo-opo goleki arek iki metu ngejak arek iki, ngangkat opo arek iki sing celuk. Arek iki tok sing entuk perhatian. Ya. Jawabane raja, arek iki sidik arek iki. Soale areke temenanan. Oleh ngawula nang aku temenanan. Areke jujur terus temenanan. Ya napa buktine sidik? Ya meneh. Lek pengin dibuktekno temenan apa gak di antara pegawai kerajaan, meneh pegawai kerajaan tak undang kabeh. Begitu diundang, lari timbali. Le, wong-wong kaya ana suguhan, jeruke bagekno. Lek cerita ten kitab niku jeruk. Nggih, lek cara sak mangke napa ten kacuk salah kowe. Salahe bagekno kabeh. Paling setunggal-setunggal. Bareng dipangi setunggal-setunggal, sudah mendapatkan jeruk, sudah. Ayo diocek kabeh. Pangan dhisik. Lho niki wonten napa kok raja kok dikelompokno? Sik tala panganan dhisik iku. Dibuka, dimakan. Bareng didahar. Ngeten sedaya, Pak. Kecut jeruke. Apa? Meremut ngeten. Aduh. Terus sing tiyang sing hasud niku ningali sing arek enom niku wau. Nggih buka, mangan biasa. Pangan le. Nggih. Si jarine sing tiyang sing hasud, lho, iki lho bukti lek raja iki pilih kasih. Kabeh ngene-ngene mercing, arek iki tok gak mercing. Berarti jeruke legi dhewe iku. Liyane kecut kabeh. Nggih. Akhire Raja, ngapunten Raja, interupsi. Niki bukti lek jenengan pilih kasih. Niku arek iku mboten mercing. Jeruk mesti ana le. Wonten Raja, kek ana wong iku. Arengaken. Dipangan, kemecut Pak. Mercing wis. Kemecut datono padha. Wong iki padha ngaku tukune padha iku mau. Nek kresek ya padha sakno. Nah terus. Lah tapi kok mboten mercing. Apa gak mercing le? Jenengan ngengken kula mangan jeruk, mboten ngengken kula mercing. Jawabane niku, Pak.
Nggih. Sing jenengan kengken kula panganen nikmatono. Jenengan mboten ngengken mercik, nggih kula mboten mercik. Niku contoh gampang, simpele sedik ngoten niku. Nggih. Sak wonten iki. Kita dikengken napa, nggih niku dilampahi. Mboten menuntut hak kita terlebih dahulu. Gusti Allah ngengken ning ngono kok. Ken salat, poso, engko iki fadilahe apa, keutamane apa, entuk apa aku gak ngurus, pokoke Gusti Allah ngongkon selesai. Niku sidik. Ya, niki bahasan kita akan masuk dan bahasan sidik niki. Sebelum jauh kita masuk ke bahasan sidik, sekedar mengingatkan benjing dinten napa? Senin. 10 Muharram, nggih urusan 10 Muharram. Namung singkat mawon urusan 10 Muharram. 10 Muharram niki salah satu hari yang dimuliakan. Di bulan mulia dan dimuliakan. Muharram sendiri bulan yang mulia. 10 Muharram juga dimuliakan di situ. Banyak amalan yang bisa dilakukan di 10 Muharram ya. Dan kitab-kitab tentang Kanjeng Najah, tentang napa wiritan-wiritan nggih wonten kathah. Lek kita ningali sing hadisnya sahih, ya memang ada yang hasan, bahkan mungkin ada yang mungkar derajat hadisnya. Selama itu baik, mboten masalah jenengan lampahi. Selama itu baik. Tapi kalau itu memang hadisnya ndak sahih dalam artian mungkar, ndak ada mungkar niku napa nggih ditolak hadisnya. Selama kita tidak meyakini kalau itu sunnahnya Kanjeng Nabi, selama kita ndak yakin itu tuntunannya Kanjeng Nabi, mboten masalah untuk diamalkan. Beda bahasan mangke lek hadis dhaif, lek mungkar kita ndak make. Ya, artinya jangan yakin kalau itu dari Kanjeng Nabi. Selama niku saya dilampahi mboten napa, tapi mboten usah diyakini niku saking Kanjeng Nabi ngoten. Kalau yang hubungannya dengan perkara yang sunnah atau mungkin yang sifatnya sunnahnya napa nggih ada penekanan. Yang hadisnya sahih niku paling mboten kalih. Setunggal siam. Puasa Asyura. Ya. Ketika orang-orang puasa, tiang-tiang Madinah, tiang Yahudi Madinah puasa, Kanjeng Nabi tanglet ten sahabat. Wong Yahudi lapo? Nggih, lapo iku kok ana acara-acara terus kok gak ono apa ngrayakno apa? Oh, minjing Asyura Kanjeng Nabi. Apa tiang Yahudi seneng karena Nabi Musa selamat di tanggal 10 Muharram. Akhirnya tiang Yahudi poso. Kata Nabi Muhammad, nahnu ahakku bi Musa. Kita lebih berhak seneng memperingati selamatnya Nabi Musa. Lek wong Yahudi poso, awake luwih pantes untuk poso. Nih. Dan dalam satu riwayat beliau mengatakan, seandainya tahun depan aku sik ketemu Muharram, aku poso mulai sadurunge yang kita kenal hari Tasu'a, agar berbeda dengan orang Yahudi. Niku napa? Nggih mukjizate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun pirsa lek tahun ngajeng mboten kepanggih Muharram. Nggih, mboten kepanggih Muharram. Terus nggih waktu itu wis meneh poso tanggal 10. Niku wonten apa namanya? Ada tuntunannya. Dan ngelek tanglet ganjarane sanjange Kanjeng Nabi ngelebur dosa selama 1 tahun. Kalau yang kemarin Arafah niku 2 tahun, kalau Asyura setahun. Karena memang Asyura niki disebut dengan harinya Nabi Musa. Niku dilebur setahun. Lek Arafah niku harinya Nabi Muhammad 2 tahun. Setahun yang lalu, setahun yang akan datang. Ya, sing kula wingi nggih alhamdulillah poso nggih pun alhamdulillah Arafah. Kula wingi mboten poso nggih pun niki dijoli. Paling mboten agak mengurangi dosane awak niki dilongi setahun dikorting di ngapura kalian Gusti Allah. Lalu yang kedua termasuk perkara sunnah di 10 Muharram dan dalilnya kuat sahih niku tausiul iyal niku jembarno rezeki bagi keluarga. Nggih, gampangane sing ada keluarga nggih blonjoe jangan tambahi. Bu, ngene mutaken benjing Senin, Bu. Pak, Asyura Pak, eling gawe nek ngaji ku apa? Piro blonjoe? Biasane 50.000, nggih kan tambahi Pak 51. Pokoke nyenengno. Ndak harus jenengan numbasaken napa, sing penting nyenengno. Mungkin nggih Bapak-bapak, kula napa Gus nyambut damel mboten libur seumpami nggih ketika terus wangsul nyambut damel nggih berikan waktu khusus untuk
keluarga, khususnya mungkin yang masih punya anak, masih kecil gitu, dulinan kaya nopo sing kira-kira saged nyenengno. Iku yang mungkin dalilnya kuat sahih. Selain itu wiritan. Salah satunya malam Asyura sebelum membaca doa Asyura hendaknya kita membaca hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali. Niku wonten keterangan ten Kanjeng Jawa Sur wonten ten kitab napa niku wonten barang siapa sing nglampahi maos hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali kemudian wonten dongane niku insyaallah dia akan diberikan napa atine urip kali Gusti Allah. Nggih. Atine diuripno kali Gusti Allah ketika hati setiap orang mati. Ya, termasuk niku urusan seakan-seakan wis tegoan bahasane Buya, tegoan terjebak aliran tegoisme, mentalanisme, mentoloan bahasane Buya sing ngoten 13 tahun yang lalu pun sanjang ngoten. Lah sak mangke kersane ati kita niki empuk, atine niku padang gampangane ya dengan apa? Wiritan niku wau. Nggih, ingkang tausiul iyal niku wonten keterangan ngeten. Selain hadisnya sahih, juga ada keterangan barang siapa yang meluaskan rezeki keluarga, wabil khusus keluarga. Nggih. Lek masalah terus anu Gus biasanya wonten santunan anak yatim anu, gini kan lingkupnya sudah keluar ya. Paling tidak kalau kita tidak mampu lari yatim nggih wonten keterangan wonten hadis wonten Quran ada 22 ayat lek mboten salah bahas masalah lari yatim niku. Kalau belum bisa sampai keluar ngoten minimal keluargane riyin nggih meluaskan niku diterangaken barang siapa meluaskan rezeki meluaskan bungahno nyenengno keluarga di Asyura maka Allah akan menjamin rezekinya selama setahun niku. Sing jamin Gusti Allah lho Pak. Senes bos perusahaan mriki lho. Gusti Allah sing jamin. Kena lho niki. Nggih, kan niku nggih pun dimut-imut niku pun urusan apa Asyura. Pun menawi mekaten ingkang saged dalam sampaiaken mugi-mugi ada guna dan manfaatnya. Menawi wonten pertanyaan monggo. Niku wau niki napa? Mebet sampun isa. Oh, kali menit nggih monggo menawi wonten pertanyaan monggo. Nggih. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Lengan tanglet niku sanjange kok mboten sae napa mboten semerap kula. Kula mboten semerap. Nggih. Nggih. Lek kita tumut alirane Kanjeng Nabi sae sedaya. Kalau kita pinjam kepada bahasanya momongane Kanjeng Nabi, mboten langsung Kanjeng Nabi, momongane Kanjeng Nabi. Santrine Kanjeng Nabi, momongane Kanjeng Nabi, sinten Sayyidina Ali. Nggih. Sayyidina Ali mboten kenal, hari baik, hari buruk ndak kenal. Nggih. Sayyidina Ali tak ngerti dina napa sing paling apik, jarine wong-wong dina Jumat. Jarine wong-wong dina Jumat. Wong-wong ini maksudnya nggih tiyang-tiyang sing sae, para ulama, termasuk Kanjeng Nabi dawuh dina sing paling apik dina Jumat. Nggih. Lah jenengan wonten jawaban nintu Sayyidina Ali, ana. Napa sing paling apik? Dina sing sampean gak maksiat nang Gusti Allah. Iku dina sing paling apik. Wong masa Jumat sapi nyolong sandal deh, yo elek. Masane Sayyidina Ali ngoten. Sampeyan iso gak maksiat nang Gusti Allah, apik wis iku. Dina apa wae. Ngoten. Nggih, sing wonten sing setunggal napa selain Muharram napa biasane tiyang-tiyang niku? Safar. Sing sajange biasane mboten pareng. Nggih, termasuk Safar. Selo. Nggih no, Safar niku selo. Nggih, kalau termasuk mboten pareng Rabi niku ah. Nggih, Safar. Selo niku napa? Bulan Safar niku, Safar niku. Sadurunge besar dulu. Oh, Dzulqa'dah. Nggih, Dzulqa'dah, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nggih. Lek tiang jahiliyah sing ngarani Safar Dhofar. Dhofar niku sial. Nggih. Hari sial. Kanjeng Nabi dawuh, ndak ono. Gak ono hari sial. Terus dibuktikan kali Kanjeng Nabi, kau oleh gawe acara kan mboten. Kanjeng Nabi mboten namung ngomong tok. Kanjeng Nabi nikah kali Sayyidah Aisyah niku Safar.
Jare wong sial, ndak rabi aku. Tak dudui Kak kan apa-apa. Ngoten Kanjeng Nabi. Terus niku mboten semrap kula. Napa kok tiyang Jawa ngarani mboten semrap? Allahu a'lam. Seumpami lho iki kebiasaane ngeten. Ya selama kita ada yang diikuti. Ngoten tok lho nggih. Supaya diikuti, gak aku melok Kanjeng Nabi aku. Lho iki jarine wali ngene, iki dhuwure wali nabi iki. Lho ngoten tok, beres kula. Ngoten masalah. Nggih, ngoten. Terus kalau kemudian lho iki umume wong ngeten, nggih kita ngeten lho Pak. Kita nggadai Gusti Allah. Mek ngoten tok. Apakah itu buruk jelek niku sing paringi kan Gusti Allah. Kan ten wiritane jenengan niku al khairu wasyarru bimasyiatillah. Api elek iku karepe Gusti Allah. Mboten karepe dina, karepe wong akeh, karepe wong kampung, mboten karepe Gusti Allah. Ngoten. Nah, kalau kita khawatir nggih nyuwun perlindungan ten Gusti Allah. Ngoten mawon. Nggih, wonten sanesipun? Wonten pertanyaan sanes? Dalem? Napa? Oke, sampun. Nggih mugi-mugi saged dipahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi kita sedaya diparingi jembar manahe, diparingi padang atine, diparingi dibuka pikirane. Mugi-mugi kita termasuk tiang-tiang ingkang saestu-estu temenanan ngedep dumateng Gusti Allah, saestu-estu temenanan ibadah marang Gusti Allah ingkang kita batosi namung ridhonipun Gusti Allah. Mugi-mugi kita termasuk tiang-tiang as-siddiqin, orang-orang yang jujur, yang bersungguh-sungguh dalam menghambakan dirinya kepada Allah. Mugi-mugi segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Gusti Allah paring taufik hidayah. Mugi-mugi iman Islam kita dijaga oleh Allah di zaman akhir yang penuh fitnah ini. Semoga Allah memberikan umur, ilmu, rizki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.